Ayo, kopi jahe dibawani. Ya. Mbak Ima kang bawa nggih. Sampean dalangi ya ngongkon. Ora aku ki wong ben kinanti bawane. Ben melek. Ben melek. Nalikane ro ing dalu. Ngono ya bener. Wong agung mangsa semeti. Liyane kinanti liyane ya ora apa-apa. Nalikane ngoten Mbak Ima. Mbak Ima rumiyin. Ing dalu. Ngopo Jo? Mbak Ima ini melek riyen kok Pak iki tesih merem soalé. Tulung aja disoteng mataku. Disoteng nggon apane? Dhuwur sira. Dhuwure mata cengel. Monggo Mbak. Nalikane ring dalu. Suarane enak ya Jo. Nggih. Suarane penak. Ngantukan lah ning apal. Wong agung mangsa semeti iki Bu Yuyun lek rensik. Engko tanggal loro Bu Yuyun bekerja keras. berarti Bu Yuyun sedaya. Ya ora. Sindene yo sindene kabeh melu. Bu Yuyun sing kerja keras. Sirap kang belawe Sumben Pasiban jobone moncer. Oh iya. Dadi Dursasana dijantur ngono kae lagi tekane Sengkuni. Jejer loro remeng. Gampang. Mbak Eni, ngoper Mbak Eni. Sadaya sami kuling nadyan nari sudar sono Ibuke sawung suarane ya apik. Piyayine suarane bening nggo tabung gas. nggo tabung gas to. Ndi tabung gase? Lah niki to niki. Kuwi punuk kok tabung gas. Akhire kaya nggon mburi. Mustang genira guling. Wes ngungkeni Kopi jahe karya Pak Dalang Samsu garap tayub bacutke kijing miring buka bonang Mas. Sih.
sonjo warung kopi ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo Senadyan ngombe sajikir nanging bisa nyale padang pikir yen ora ngombe sasare katone awaing landere Wes isu ora kopi jahe rasa enak ugalan magete tansah kelingan bakule nangesune kaya kopi jahe Kijing miring Mbak Ima Kijing miring Sendok poro Kirugan yen ra ketok dadi pikiran ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring lan cere kuning dadi rambutan Kijing miring mas piye nek golek tuku-tuku. Ayo, kopi jahe dibawani. Ya. Mbak Ima kang bawa nggih.
Sampean dalangi ye ngongkon. Ora aku ki wong ben Kinanti bawane. ben melek. Ben melek. Nalikane ro ing dalu. Ngono ya lemah. Wong agung mangsa semeti. Liyane kinanti liyane ya ora apa-apa. Nalikane ngoten Mbak Ima. Mbak Ima rumiyin. Ro ing dalu. Ngopo Jo? Mbak Imane melek riyen kok Mbak iki tesih merem soalé. Tulung aja disoting mataku. Disoting nggon apane? Dhuwur sira. Dure mata cengel. Monggo Mbak. Nalikane raing dalu. Suarane enak ya Jo. Nggih. Suarane penak. Ngantukan lah ning apal. Wong Wong agung mangsa semeti. iki Bu Yuyun leren sik. Engko tanggal loro Bu Yuyun bekerja keras. Weh. Berarti Bu Yuyun sedaya. Ya ora. Sindene Full. yo sindene kabeh melu. Bu Yuyun sing kerja keras. Sirap Sirap kang belawe sumben pasiban jobone moncer. Oh iya. Dadi Dursasana dijantur ngono kuwi lagi tekane Sengkuni. Jejer loro remeng. Gampang. Mbak Eni, oper Mbak Eni. Sadaya sami kuling nadyan nari sudar sono Ibuke sawung suarane ya apik. Piyayi suarane bening nggawa tabung gas. nggo tabung gas to. Ndi tabung gase? Lah niki to niki. Kuwi punuk kok tabung gas. Akhire kaya nggon mburi. Wis tanggani-ra guling. Wes ngungkeni Oke. Kopi jahe karya Pak Dalang Samsu garap tayub bacutke kijing miring buka bonang Mas. Sih.
Kijing miring Mbak Ima kijing miring sendok poro kiruan yen ra